Iya iki dadi ngene iki. Apa Tayuyu? Aku yang mau kalah Tayuyu. Jaluk apa? Takonono dadi ki lho jaluk apa? Jaluk apa? Jaluk apa? Jaluk apa, Duk? Jaluk apa? Oh, dadi ning Jaluk apa? bela cendek. Kowe dadi balik. Kowe jaluk apa? Aku ndok setengah mateng ae karo anu kuwi apa jenenge es teh. Oh, susumu kok gede saiki. Ya sise. Sise sing gede. Lah sing sisih nyandi. Sing sise tak dol ning cuwiri kono. Oh, delok ya. Delok. Iki nggone iki aku penak gambuhe. Awakmu yo dadi ta? Aku ora. Lah suaramu kok ngono. Aku menggeh-menggeh. Menggeh-menggeh lah kono kabutan nyatu ya gua irok kaya mengkono. Kowe ngerti ganden? Ngertinya apa, Dik? Ganden MC Iya. antipateni wong. Aja mangkon kowe wong asu. Mas dindingane Kak ganti totalitas. Kene mumpung karo mbokne. Aja mengkono wong asu. Injih Kang Mas wonten dawuh. Tok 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 tok. Tok. Wanita kang tak anggap sulistya. Injih Kang Mas. Sebul seliramu tindak setting marang Kang Mas wong ayu. Sik to, tak buamu jaranan to Sri Tanjung. Gua golek ketoprake sik nyisep nang kono ya. Ngene lho, ngene lho. Iki ketoprakan jaranan. Lah. Monggo Pak Mujahidin tambah 100. Aduh, weru. Sri Tanjung Injih Kang Mas. nyedak marang Kang Mas wong ayu. Katimbalan dawuh Kang Mas Patih Sida Parsa. Jujur marang Kang Mas. Kabar kang tak tampa. Prajurit-prajurit sewu cacahe. Ngomong marang Kang Mas. Iya, iya sih. Ya kegedean no panas sakmene iki kok. Ini tak Mbak ya. Oke. Apa bener yang seliramu tuh minta setting barang Kang Mas wong ayu? Pawarta ingkang panjenengan tampi menika boten leres Kang Mas. Pancen leres Prabu Sila Marhati Krong menika tindak kaputen
sliramu mendikan marang Kang Mas kaya mengkono? Wujude prajurit sing kang wis weruh awakmu nglebokke wong lanang ya kajaba Kang Mas. Boten Kang. Sapa? Kang Mas sakit, Kang Mas. Sik, bela. Kono ki. Sik, bela. Sik to Bune. Tak komen karo Caca. Anu Mas ya. Aduh tenanan lho Denden. Wayah cerok kuwi langsung gecek ngono lho. Ya. Sing kok becek sapa karo masamu? Anu ngendangi. Ora iso. Sakit Kang Mas. Kang Mas batasi Kang Mas. Ya aku lagi sabuk. Aku lagi sabuk. Ora gawe sabuk. Jujur marang Kang Mas wong ayu. Kang Mas, Kang Mas. Tanjung boten tidak sadar Kang Mas batasi itu masuk. Kowe ngerti apa iki? Kang Mas batasi itu masuk. Ampun mekaten to Kang Mas. Kowe ngerti apa iki Kadet. Bu, atuh ya gak setel. Iki ngono pusaka ya Mas ya. Pusaka. Ya sarono keterangan to Mas. Kang Mas batasi itu masuk. Piye, Dik? Yen to Tanjung Gesang wonten urip bebrayan menika boten tresna kagem dumateng panjenengan. Siap. Kabencana Tanjung namung nderek Kang Mas. Tak tinggal jebule sliramu tumindak sedeng kaya mengkono. Emang gue cowok apaan? Boten Kang Mas boten. Tresnanipun Tanjung menika namung dhateng panjenengan. Boten wonten piantun lintunipun Kang Mas. Apa beneran sliramu tumindak sedeng karo bapakmu Jadipin? Sik. Jane iki piye iki? Aku Pak Mujahidin ujuk urusanku iki. Pak Mujahidin pundi Pak Mujahidin? Pundi Pak Mujahidin? Diwakili tukang kopi pundi tukang kopi? Iki tangise ketoprak ngene iki to. Iki jane kok kaya nini pelet ngono to malian. Ya Mbak. Paling ndak iki nangise mbok sing rada alus. Iki nek Pak Mujahidin pancen digawe. Cerita dong. Lah aku mang wis diomongi kok sing nangis guru-guru tak tambah 50 ngono. Apa ya? Bang. Pak Mujahidin menikah Kang pundi ta? Yang mana? Menikah? Pundi? Menikah? Siap. Yo, ani apa? Wah. Woi. Arnya. Jadi mungkin ditambah 150. Lah ya tak jaloke. Jongko to. Wongko to. Urung dito. Ibu-ibu badhe temu ndi? Wasul. Sri Tanjung. Tolong Kang Mas, batasi to maksa. Mati gak mati bengi iki kudu prei mati ya, Pak. Kang Mas, batasi Piye? to maksa. Siap. Saderipun Tanjung tumugi ring pati. Apa? Tanjung badhe mitungkas. Apa? Panjenengan Kang Apa? Mas. Yen to Tanjung benjang tumugi ring pati. Ajeng kuno bangkiripun Tanjung wonten ing lepen Kang Mas. Yen to lepen menika benjang anggota arum. Enak. Ateges Tanjung masih suci Kang Mas. Kang Mas batasi to maksa mrutuk. Nyapa kok malah karo daredan iki? Apa? Mergo sampean kakean goyang. Kagak doyang kok sawer. Mati marang Kang Mas wong ayu. Yen to benjang anggota amis. Iya. Ateges Tanjung tumindak sedeng Kang Sedeng. Mas. Kang Mas batasi to maksa. Ampun Kang Mas. Tanjung boten tumindak sedeng kok Kang Mas. Iya.
bonomu tak tampa yen pancen sinarmu watu mendak sedeng bakale anggondo arum ning nak tumindak sedeng bakale amis wong ayu milion di sing bakale tak nggih jojoh iki Kang Mas sampai situ bangsa ibu jodoh waktu sebelah mriki mawon Kang Mas aja nggon kono to lah aku yo duwe bebono umpamane awakmu mati aja sok kowe matimu tiba mlumah tiba murep bae lah iki menapa to Kang Mas nak tiba murep kowe aman nak tiba mlumah mesake Pak Mujahidin mengkono yo wong ayu kasih ada wong Kang Mas makasih to bakso Kang Mas jelep kaya paus kejampar lho epek mati dene Kang Mas wong ayu wis menika Sri Tanjung sampun kepejan ketemu anggondo arum wong ayu kowe gak salah aku sing salah wong ayu lak ngono aku tak mati pisan ngadeg aku gak iso ngadeg sik sing mati meng kaya loro kok sing entuk siji ya kok didom Pak kula ya bunuh diri lho Pak ayo kene ngadeg sing mati loro lho Pak mereka dikasih Tanjung sakedhik mugi dados warnanipun ngatur lipur kagem aja sedaya para tamu undangan lan ugi para biyada kalian Mbak Penny Sri Tanjung wujudipun cerita jaman semono gagu elektron sugeng ngamirsani bariki agedakane apa nek Dik aku arep ngaji loh oke enak babakan ngaji aku yo melu no Dik awake dhewe jebolan MTS kok awakmu rada rene iki mengke kan aku wis oleh sawean 100 mbok awakmu oleh ngene sik iki tak ralat piye duitnya wis diamanke ya wis aman dadi ngeten Pak sinten nika ingkang paring tali asih Mujahidin Bapak Mujahidin menika matur sembah oh Pak Wasis bakul sapi Pak Wasis bakul sapi iki muga-muga kathah rezekine jambu muga-muga niki kathah sing pados oh boto disawer gak roh ngisin-ngisinke ngene Dik pripun dados iki engko nak didum kan yo ora mufakat lah iki Pak Mujahidin ndak rene lah alhamdulillah nyapa iki bisik-bisik tok kok oke dadi ngene Dik iki engko timbangane didum gak rata awake dhewe yo ndak penak-penak Dik ya disalurkan kepada yang membutuhkan iya contohnya aku lho aku ya luwih butuh ae jabul gak kena dadi lurah ora tak oleh duit iki dina panas ora panas ora ndak panas iki Pak lho Pak Wasis iki bakulan sapi sugih sapine oke ora panas ora nek citane panas jupun to arep lah roh ngono sese wes tak kene kene. Lah nggon jumo ke nggon kono ora ya kancane adi pakane jupuan leser jupuan. Nggih niki wujudipun matur sembah nuwun muga-muga kathah rezekine turah timpah. Amin. Amin. Muga-muga Pak Wasis ndang nanggap kene. Amin. Awake dhewe tahun ngarep. Nggih amin. Pak Wasis lek nanggap litune niki mboten tak apik, Pak. Ora apik. Anggur nanggap MC-ne yo melu iki panggah. Nggih. Mbak Penny yo nderek. Nggih. Pak Gaku yo nderek. Nggih. Pak Kun piye? Shooting nggih niki mawon. Shooting yo melu. Nggih. Pak, tapi eon liwat kula mawon, Pak. Wah, cekek glegek kowe. Nyapa to? Wis ngeten lho Bu. Pripun? Wong wedok aja sok nyekel duit akeh, ora becik.
Lho, nyimpen fotone wong lanang ki ora apik lho. Lah kuwi fotone delon, lanang apa wedok? ndi? Delon. Ndi? Duwe ki mengke. Lanang apa wedok? Wanita ngono jarane ora selingkuh kuwi. Lho, Rumangsamu presiden kok apa-apane? wis ya. Fotone lanang. Lah tapi kowe selingkuh, lah kuwi fotone lanang kok. Iki Bung Karno. Entak ijoli foto wedok enek kok. Emoh, iki Bung Karno, iki sing dadene Indonesia merdeka iki kowe kok arep karo iki. Lah ya tapi Wani kowe, wani ora? ndak becik lho wong Wani wedok. ora? Awet apa luwe? Awet dhewe bersuami istri ndak oleh fotone wong lanang kok kuwi. Iki sapa iki? Gambare sapa? Wong lanang. Gambare sapa? Wong lanang. Jenenge sapa? Tak ijoli sing wedok ya. Jenenge sapa? Pak Soekarno. Oh, Pak Soekarno. Sapa iki? Presiden ER pertama. Oh, wani. Ndak wani. Ndak wani. Lah tapi kan kuwi fotone wong lanang. Ora wani kok yo wis. Ora wani kok ngengkel. Dak luput. Mboten wani nggih, Bu. Gak wani. Lho, sampean ya tak Iya. ditani. Wong wedok niku daringan napa sanes, Bu? Daringan. Daringan. Sing mikir buta sinten, Bu? Wong wedok. Sing golek buta sinten, Bu? Wong lanang, bapake. Berarti bapake sing napa, Bu? Nah, ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Artinya, Laki-laki adalah pemimpin. jadi ndak Wong bat. lanang kuwi pimpinane wong wedok. Jadi seorang pemimpin ki ora oleh mikir sing daringan barang kon mikirne ngono ki ya ora oleh. Oh, Kudu iya. pasrah karo sing wedok, ngono lho. Nek nak mau mondok nang ndi to? Mondok ning etan kono padakne. Wah, jambul. Sapa kiyaine lek roh? Sinten? Mbah Kurmen. Mbah Kurmen, alhamdulillah. Sinten? Wong Mbah Kurmen. Alah. Tiwas. Sik. Berarti iki awake dhewe wujude ndedonga iki bengi awake dhewe dikeki rada nuansa islamik. Oh iya ya, apa Oke. arep ngaji? Iku. Siap. Miku rada banter, Mas. Mas, mikir Mas karo repeke ditambahi. Menika tak anu dhisik ya. Anya ndi? Lho, tak siarne ngono lho. Oh disiarne ya. Menika dilewati. Itu Siarno muridnya Mbah Murmin. Mbah Murmin nggih. Mbah. Wah. Mbah Mokrem tibae. Iya toh, ih. Mbah Mokrem nyun pangapunten. Nyun nggih, pangapunten, Mbah nggih. Mokrem. Eh, Alah kapok kowe. Aku iki kok diapusi ta ning ibu-ibu iki bae. Diapusi gak Ngene asik. bae. Pun almarhum nggih. Muga-muga berkah barokah awake dhewe. Nggih Mbak Yu, iki diaturke wujude tilawatil Quran. Bude Mur. Bude Mur, nggih. Nggih, segedane. Nggih. Ah iki aku mesti sangoni yo. Duwe terus. Diaturke rumiyin, Mas nuansane radi sendu. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatil liqaumin yattafakkarun. Inna fi dzalika laayatil liqaumin yattafakkarun.
يسخرون صدق الله العظيم. Sadaqallahul adzim. Alhamdulillah wujudipun menika nderek ditunggu kagem ninilan kaki temanten menika pancen wujudipun bebrayan bali wisma wujudipun diciptake berpasang-pasangan bakune muga-muga sepisan kanggo selawase. Kayata temanten kekalih. Nah, Sopo Mbak sopo? Mbak nggih Mbak Indah. Mbak Winda kalian sinten? Mas Mas Irfan. Evan. Muga-muga dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah. Amin. Lan warahmah. Amin. Putrane nggih kathah. Amin. Kados kula niki Pinten? sekawan. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Tetap disukai